Bung Karno ini biyen kancane ya dalang komposer ngono kuwi ya. Iya. Lancaran 45, lancaran 45. Iku dinilai lagu-lagu perjuangan. Begini ya bintang tamune. Ana bintang tamune Dujo. Majo Klitik karo Jawa Kluthuk. Coba kanggo menyambut Hari Kamardikan Republik Indonesia dikumandake lancaran 45. 45 dados.
Heboh ya nduk. Iya. Lagu-lagu perjuangan digarap nganggo gamelan. Persindene ana Cik lu 46788. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Ngono. Sindene sapa bae. Pinggir dhewe kae. Kae sesepuhe seniore Pesinden Cakraningrat. Sapa Bu Yuyun Sumirah saking Bluro, Jawa Tengah. Bagi penggemar Mbah Mantep Sudarsono wis ora asing meneh karo Bu Yuyun. Kuwi gawan kotak Sanggar Bima. Anggere Mbah Mantep perang gagal srepek rangkep kuwi mesti Bu Yuyun karo Malik Saka wancine Madyaratri ngono kae. Iya. Jejere Bu Yuyun Bluro, Mbak Yosi Dian Pratiwi saking Blitar. Jejere Mbak Yosi menika Mbak Rani Ayu. Iki Putri Ponorogo. Pirang-pirang tahun ning Cakraningrat Rembang kono alhamdulillah saiki wis dadi ASN. ASN ki apa mbuh pokoke jenenge ASN sing diseragami Kota Ngisuk ngono kae ya. Konsektor driji karo mripat ngono kae ya. Mapan pegawai negeri mapan ana Dinas Pariwisata Kabupaten Magetan. Melu seneng ya. Jejere Mbak Deni saking Nganjuk. Terus tengene Mbak Indri saking Tuban. Iya. Jejere Mbak Lila saking Rembang, terus Mbak Melani saking Rembang. Sing pinggir dhewe iki putri saka Bungkal ngene. Iya. Ndul Najwa. Iya iki pesindene Awang anakku. Gandeng bapake mayan cedak omahe. Kula nderek Pak Oke ayo. Oh iya. Ben dirasakne penak nyindeni bapake apa anake ngono tadi ya. Najwa iya nganggo sihab apa ora. Ini wayangane Awang sing dalil yo iki kok. Iya.